Iki awakmu ketemu ni ki lho. Awake dhewe iki kaya kejugrukan Gunung Sari kaloberan Segara Madu. Ketemu karo wanita ayu rupane branyak pasemone jan kimplah-kimplah kaya duduh gule. Ya di sawang ketok. Piye lho Mas Mondo? Bejo ki ora kaya wong, nek cilaka ki ya ora kaya wong. Ning nyatane bengi iki kowe kebebjan ketemu karo gendaanmu ya ora. Kaya gendaan lho iki. Lah apa tandal? Wong wis ana anake barang kok Wah wis 10 tahun ra duwe anak karo iki kok. Lah kok iso 10 tahun ra duwe anak iki lho perkarane apa? Ya perkara aku mbiyen iki Ngembat ilmu. ngembat ilmu. Ilmu apa? Ilmu lembu sekilan. kok lembu sekit. Wong perkara ilmu lembu sekilane kok 10 tahun ra duwe anak, ilmu lembu sekilan kan ya apik to. Nggo jotosan nggo gelut kan ya apik. Aku tahu to. Gelut ning terminal. Heeh. Ditonyo wong. Ketoke Yes, ketoke kena. Ketoke kena. Lah tapi Kurang sekilan. mergo aji Lembu sekilan. lah winginane ning alun-alun nek wong nggawa parang kan. Enak wong nggo parang. Aku dipanti bacok. Ketoke kena. Ketoke kena. Lah tapi Ya kurang sekilan. Wah, dedoyo lah kowe omah-omah 10 tahun gak duwe anak. Ya mergo aji lembu sekilan kuwi to. Lah pas bar dadi manten to. Malam pertama. Tak pasne ketoke pas. Lah tibake. Lah bak ya kurang sekilan. Wong edan. Lah ngono iki mbok Sampeyan takokne ngimpi ya, nek masalah 10 tahun gak duwe anak mbok takok karo aku. Lho kowe duwe resepe to? Aku duwe resepe no. Resepe Piye piye resepe? Mas? Gampang cara Jawa, cara alternatif. Wong kok rumah tangga suwe gak duwe keturunan gawa ning nggonku. Diurut. Oh, dipijat. Pijatanmu ya dipijet nil. Mboten Mas, mboten diurut, mboten. Diurut iki piye tegese? Maksudnya diurut iki bar aku terus sampean, terus tukang kendang, terus tukang son, tukang syuting lah. Salah situ enak Mas. sing nyantol. Genep. Iku ora diurut. Lah napa? Digilir. Genep Padake seminggu apa? ya remuk bojoku. Wong kok iso ketemu karo Mbak Eni, piye perasaanmu Mas Mondol? Mas? Sepet-sepet sawune entah. Dimpet-pet wis ra betah. Pecote diseblakne. Wis kebacut kapakne. Degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading. Bejane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung neng pinggir kali sapa wonge ra pengin ngetok. Lencir kuning merakati. Sapa wonge ra pengen nyipok. Ya iso nyipok lho sampean. Ini model ini dicipok muni lho. Muni piye? Muni mak puk. Coba Mbak Eni karo Mas Mondol gandrung. Ojo nganti kalah karo. Kowe ra ketemu. Ngarep. Rasane. Rasane atimu piye lho Mas? Atiku rasane wis pirang-pirang dina ki rasa kepenuk karo awakmu. Kepethuk. Ora kepethuk awakmu. Kangen ngono ya. Kangen ki momong ketemu ning alun-alun Ngawi. Cara menungsane kangen ngono ya. Ya jelas kangen wong jenenge menungso kok iso. Iki bengi ki awake menungso ndek ben kethek. Ya biyen ya menungso, saiki ya menungso. Menungso ki ya nganggo kangen. Ya piye carane nek kangen? Ya, Slendro. slendro songo. Tindingane jajal ya Neng pinter. nong nene nano yo. Iso nek raga. Sinebut pahlawan putri. Ya Allah, gemes aku. Alah. Ah, cokono to. Kok iya pinter suarane kok ya apik. Tak bales lho iku. Kene iki keri. Lah piye lho jenenge wong gemes kok, Mas? Nek gemes yo liyane kono aja kono. Lah terus endi? Tak bales aku yo gampang gemes. Tak bales lho. Mbok ya dibales. Nggone kae lho sing dibales sih nggone kae kok iso malah nggonku mbok ngenekne. Kayo rawani. Lah nyapa? Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH. Modele kok Kowe iso. berarti ya wah ya iso gandrung nembang barang. Lho, cah. Suarane ya apik lho. Apik suarane, raine sing elek. Ya nek pengen apik dicet no Mas. Dicet terus dikai Warna-warni. tembang. Warna-warni koyo pelangi kae. Ya Pak. Sriuning mustika Tuban. Alah, kok iso tekan. Kok malah Jula-juli iki lho. Sri Huning Mustika ngono lho. Medun. Ora munggah. Sriuning mustika Tuhan. Tuban
Tuhan. Kok Tuhan? Iki dagelan siji iki kok rumah saku goblok permanen. Goblok. Kok goblok piye to? Tuban kok Tuhan. Wong Tuban ki ya sing nyembah Tuhan. Oh iya. Oh, Wah. wong ayu, sebut wong ayu. Wong ayu Gegantilane atiku. gegantilane atiku kesrimpet untu aku. Kados pundi Batang Mas wong kakus pepujane ati. Aku ora kakus. Lah apa Mas? Nanging jumbleng. Wong bagus Wong kok. bagus kok kakus. Lah rupane ngono kok. Mara gage cakta marapun Kakang Yayi. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene. Makam Keputren. Taman Keputren, Makam Pahlawan. Taman Keputren. Mendem mbokmu kuwi kok iso. Lah ya Taman Keputren. Ana ing Taman Kaputren kene siramu bakal tak rungrum tak senengke atimu Yayi. Cinapa estu Kang Mas? Bambangan iki guyune ora akeh-akeh. Sithik ae. Guyune ping 4 wis cukup ketok wibawa kaya aktor Guyu ya ketoprak. kleru. Ya sakjane bakal tak muktekke wong ayu. Wis ping 4 ae. Ngono ae. Ora usah akeh. Bakal tak mulyake uripmu Yayi. Ora usah Itu dadak diitung iki gone Tung Cok. nganggo driji ngono ku. Mula kowe aja sumelang. Injih Kang Mas. Tresnaku marang siramu ora kena digambarake. Yayi, apa kowe gelem tak Alah. Oh iso. Iki ora Mbok nganggo paling ora ki kok ngene lho tak wenehi contoh mustikaning Mas, jagat. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilana memani ing netra ora ana liya kejaba ya mung sliramu wong ayu. Iki tenan jare. Lho ya. Terus sing wedok bar dijawil janggute terbanek ketoprak iki lho. Oh ya aja ngono to Kang Mas, iki lho. Iki tenan ya wong ayu bebasan tepung gelang anggonku ngupadi ora ana wanita kejaba mung sliramu. Iki tenan jare. Iki persane tiyang kata lho, iki lho. Berapa ingin pura kowe, dak. Yayi, Kados pundi? iki tenan jare. Iki lho, Yayi, Kang Mas. tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Iki tenan jare. Iki lho. Yayi, Injih. pirang-pirang dina iki aku mung tansah kelingan sliramu. Iki tenan jare. Nan iki lho. Kok banter. Banter. Alon-alon bae. Wene sesemak jelek. Wong edan. Coba Mbak Eni sing nembang. Genti, aku kepengin midhangetake. Aku kepengin midhangetke swaramu Yayi. Kang Mas. Putra Kanjeng Sira. Serasi. Lawe. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Iki ajeng buak batang Mas. Hatang untukmu pecah kuwi. Aja nesu. Pak Sigit ya ngono kok iso. Mbak ngene lho, Mbak umpamane kaya aku mlaku wong loro badhe teng Menti Mas Yuda ngono kan ya penak. Iya, ya. Entang. Badhe tindak pundi Mas Yuda? Niki lho nyontekne mbae niki. Malah nyuntekne mbake sita gak batang. Wong ya ora oleh nesu, ben Ya ora kok sikak nesu iki lho dicopot lho. Lah dalah ngene lho. Wong Adem lho dong. Ya sira iso kempling ya. Iso silau ngene. tak ganjelin lho. Ben ketok le wangun ben ora ketok sesek. Aduh. Sip wis. Kaya Puntadewa lho kowe. Yayi Werkudara. Ya ora Ira-irane. ngono. Iki sing diganjel sing ngarep lho Mas. Lho, oh sing ngarep. Ngarep Jaluke bae. sing ngarep nggih nuwun sewu nuwun sewu nggih pancen ya. Mripate ketarik mung Elastis gasipun menika kan saged. Kono njaluke sing ngarep. sing ngarep. Ah, ngeten lak sae. Wah. Nek wis mudan-mudanan aman, lambe ra teles, irung ra teles. Enek terase. Terase. Yo lagi roh bengi iki nek Ya, apa? rai enek empere. Upama aku iso ngiyup ngono ya Mas ya. Alah. Ngenggo meteng. Emang Ngiyup ngiyup ya. tok kok meteng. lho. Lah, Maksude anu ketutupan peteng ngono to. Walah. Ayo. Terus ke Mbak Eni. Tak berangkat
tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodok utaing ludira sedumuk bau senyari sangkem gini dak ora tau nek rusuh-rusuh gak usah entuk rusuh bocah kereta melok penataran P4 ya ngono kuwi lho mesti omongane celebang-celebung kaya ketoprak lho rawe-rawe rantas malang-malang putung sedumuk bathuk ngono lho wong edan kaya nek bathuke kok ora enak panggang gremeng nah omongan bagianmu gede teko ndi yo teko kene kok teko ndi ngebelo bebela bebelo arep ngebelo golek kanca ngebel sik oh iya bebelo wiratmo Tintingane, Pak Bit. Ada nana tujune kok cak mondol iki kono ing laras pono saestu Dujo krawitan ngoten nggih pripun no mantasane para niyaga sebutane mawon empu pengkerawit to Mas Mondol iki pripun lho pripun lho, empu pengkerawit lagi ngerti niki kan iki termasuk aku. maha wiku di Jawara brengeng mau iku malah dikeplaki apa-apa ben encer maksudnya ya sing penting Dwijawara brengeng terus kene nano tan murung sriuning gundul gugur gundul gugur terus digunduli sirah kok kaya pentol bakso bunder ngawur kaya katen bat lho katembat kae pentol bakso niki senes pentol bakso mas lah napa niki ono tahu bulat digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat arep dilat dasmu lho sapa kok dilat iso ndas kuwi lendas sing di gonge Mbak Eni wae gonge nano mongko mustikaning support sepenuhnya Mbak Lila. Pak Sigit Yayasan Putra Pandawa Yayasan Putra malam hari Pandawa. ini dan juga Sawo Jajar Farm. Nggih. Monggo nek pengen golek sapi sing berkualitas, sapi sing hebat neng gone Sawo Jajar Farm. matur nuwun Cak Yudo kalau wingi sampun tumbas sapi kagem kurban saking Sawo Jajar Farm. Kurban sapi mendhet saking Sawo Jajar. Nggih, sing nyateti kula niku lho. Nggih. Kene jenengku Matur Cak nuwun, Pak Yudo. Sigit. Alhamdulillah. Kene lillah. Ngatek lil. Nil. Menika sembah nuwun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club saking Bojonegoro. Ora, Bu. Sawo Bojonegoro Kanca-kanca BMC Wayang Mania Community juga hadir sembah nuwun. Piye leh cah kabarem? Iya, apik-apik ae. Ape le emang tinggalnya lawange dilepi apa ora Dilebih. Cah atik mbari. Saking kula Mbah Jan saking Desa Pitu nggih nyuwun serihuning podang kuning kapilut. Oh nggih. Iya layange jebule yo akeh iki. Assalamualaikum nggih Pak Dalang sarombongan nggih nyuwun podang kuning kelinci ucul matur nuwun saking Bapak Suwarno. Wah iya. Warna nggih. Matur nuwun Mas Dio putrane Pak Babu penenggane ke sore. Gani ya. Oke, mek rampung sampean paringi wayang. Jelas. Kersane milih piyambak mengke. Lha niki wayang sinten, Mas? wayange sapa Wah, lagi betul sias. oh dikane seneni Saipol Mas Saiful lho. Ya ora kowe sing wayang uduwe. Panah-panah ya to. tenang Mas Dio Coba tembangipun nggih ta. Menika cobi seriuning podang kuning nggih. Request terbanyak digarap Coro Tayub. Oke. Tayub ditata karepen guyon. nggih leres Ayo. Sama tembung kalimat thayyibah artinya kebagusan. Weh. Lane wong nek nata tayub menika wong sing bagus atine, bagus pribadine. Mula nyeblake sampur Nggih. supaya sampurna uripe seblake barang sing ala terus ditarik barang sing becik. Astane mesti ngeten. Menika Menika napa? pertandane huruf alif lam lam ha Allah ingkang dipun sembah. Kan Nek Tayub Ngawi nggih meh mirip kados Tayub Jonegoro. Nggih. Meh mirip. Buka bonang
Mas. Ya, Oke, coba oke. kayak apa? Ya. Kok benar mangga? Nemu loro. Lah. Sri Huning karya Ki Haji Sukron Suwondo Blitar. Wendangnya cilik terus jangete kawat. Yang terminal rame. Lampune padang tok to.
niku mau podang kuning nggih Mbak Eni. Nggih. Mbak Eni nek kon orek-orek lho. Ciri khasnya coba kene Mbak. Ora oke. Ora niku ngawi ya. Rembang ki gadah tapi ya. Orek-orek puniki kesenian asli ngawi. Miarsa kakung putri. Orek-orek matur pun Mbak Eni. Mbak Eni hebat.